Ati perang. Pelang, Man. Temu sapa? Wangsa Reja. Sapa? Wangsa Reja. Wangsa Reja ki Anake welku dolo cek barep. Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula, Man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cuciet. Barang niku dheweke le temandang ngeceban, Ngeceban. ngenten iki mintangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula tiel. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene deng-gleng-gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Belum apal, Man. Sampeyan maju, hop ngandani to joloke bludak. Maju mulai, sikut cangkeme dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set, ngenten iki terus tampani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul blek. Terus gondono diwalik antil cengele. Ngenten iki. Oh, ngono to. Ping pindho. Oh. Diesit ngenten. Dis wale set ngene terus diganteni duduk ngenten iki. Kewan iki. Makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungap engko loro, pramtaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena. Pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku yen to 7 dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana sinuwun monggo kula aturi ngasta rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina menika dados sarana tentrem ayem rukun lan saya nginggahaken derajat pangkatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina tumuli dawuh karo aku supaya sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Gor Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana apa yang mbok caosake marang Ratu Ngastina merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ning pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe yen kowe saguh ayo mangkat ning yen kowe ora saguh sebabe apa maragake kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Semar bangun desa. Ah iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, ngono. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak ya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gak omong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman pendhawa iki nggo ngapa? Teng pendanang iki. Gus. Iki kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna sago nggih, Den? Hah? Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel.
Perkara iki aku ora bakal mel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Astina apa ora? Nek gelem ayo tak boyong. Nek ora sebabe apa? Ming kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nino. Sang arep kok ora ngapa-ngapa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkahing Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela. Ming matur ngersanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup menawa wis rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon momong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya omong. Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kuwi engko bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sebendina ora ming sego jagung ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kuwi kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh Paton. Kowe gelem tedhak ana negara Ngastina, kowe gelem sowan ana negara Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ngruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Bagawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Mendandurna. Loh, iki Bagong. Arep ngapa kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tau ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wae digawe dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten apa piye? Heeh. Nang bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan inggih menika mbangun desa. Monggo syarate angel, syarate kudu digayuh. Nek bapak ninggalke desane
teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana ngurine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius ampun dikistro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampeyan niku merga kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan-rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis kemundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong ora. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, antene dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mula digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak bengok wis celeng-celengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa. Ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi piye? Ana, Pak. Sak ngertiku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Ha saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Kosek. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Diar kowe ora. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya majuran kaya inspektur rasane. Ndara Antasena. Apa, Gong? Sampeyan bantu kare Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku ya mung bantu le bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita.
Nderek Gatotkaca. Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candradimuka. Iya. Niku asline sing ngentut kemeng kula. Petruk rawani tekan kawah, Gareng rawani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatotkaca jedul saka kawah niku mung kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Gatotkaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung babahi perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa ya, Truk? Asem e. Ndaran Tarja. Nggih. Sampeyan nggih mboten purun nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya Bagong, awakku kesel tenan Bagong. Nggih, Bapak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa Bagong? Sampeyan tresna kali kula to? Tresna. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso bantu 150 Bag. Kula tekan dhuwit to iki. Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Juga kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus Aku njaluk pamit ya, Pak. Arep ndi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong serono ae, Pak. Mun jawab ya, Pak. yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males, Gong. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Yo mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, Apa? nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marahi bubarke pitik. Truk, mbok ora ngene to, Truk. Aku bantunen. Gong, Ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan, Asli? asli. Ming dhewe.
Karo Kakang Garukaca. Ya Kang, iya. Karo Kakang Antarja. Ya Kang. Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do bebeda aku. Tak plotroke kathokku. Aja. Kondur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono sonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem testo Den. Iya tenan. Wah, asem iki. Niki mbantu ora? Ah mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih kowe, waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok ndugang barang Gemes aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak gak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu njero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit tau. Nggih, Den nggih? Iya. Kok metu kok? Iya. Ndara Bimanyu? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Kumrosangyaning Prawadyabala Mandekata lawan Bindi Paksar tambur miyang suling pepandhen dalutek miyang suling pepandhen dalutek Dek Pate, pripun Kakang Duna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir-sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocahe ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti.
Nek bakon niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhane anak Prabu Duryudana menika gagar wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para Sata Kurawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dadi palang kudu disingkirake ribate. Oh nggih, Dursasana. Lho. Oh wis kowe wis krungu ngendikaning Kakang Mrembanduna nggih, lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing palange karepe Kakang Drona nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Wah, nggih ngestaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang klungsu nek melu padha budal. Iso ae kula dherekaken Kakang Mas Moha, Mas kula dherekaken. Keperanggul mungguing ajurit kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloko Antasena Pakde Surtayu ya. Lah kok dadi kowe ngaglah ning dalan. Monggo sing ngendikake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking Bapa Penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakde. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat ana awir-awir antas malang-malang bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para punden Sata Kurawa. Ora usah dadak duwe rasa ewuh, pekewuh. Ayo, gage. Bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakdeku Kurawa.
Yai. Wah. Mati. Mati ya. Cocok tumbak jebol dadamu barak. Minggir. Wah, Gatot Kaca dasar para nyata. Siwa Artomarma mboten purun kundur kula ing badhe ngunduraken Kurawa. Wah, kelakon pecah dadamu. Monggo diwenjajal. Mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. Wah. Antarja? Piye? Pak Di Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding ngendi tanganmu. Melocot siram. Tibano mati ae. Budal ae. Wedan. Tanganku keju-keju Antarja. Budal ae. Wah. Aduh. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar.
Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten kurban. Kula semanggaken. Kose sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena, Man. Weh, lah ora pati nduga mana. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula, Man. Mungsamu sapa? Kartomarma, anak kula pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula, Man. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, le temandang sak penake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok Gatotkaca nggih. Wah. Durma gati perang. Pelang, Man. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki Anake welku dol cek balep. Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula, Man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cuciin. Barang niku dheweke le temandang ngeceban, Man. Ngeceban. Ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula tiil. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene. Deng gleng gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Belum apal, Man. Sampeyan maju. Hop ngandani to joloke bludak. Maju mulai. Sikut cangkeme dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set. Ngenten iki terus tampani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul. Blek. Terus gondono diwalik antil cengele. Ngenten iki. Oh, ngono to. Ping pindho. Oh. Disit ngenten. Dis wale set ngenten terus diganteni ludung ngenten iki. Kewan iki. Makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak penake dipun cak madya mawon. Ah iya. Sapa sing urung maju? Man. Kuku kula ajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wani. Mung suwe to, Man? Mung suwe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo Panakawan. Wah, lata. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Nenek iso Antasena, Antarja, Gaga. Gatotkaca kuku kula dukumba den. Kok malah montor to? Kuku kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju kuku. Kula terus mingke kula tantane Dewan. Ya maju. Gelem banter ya. Utus. Waduh. Kekena caganim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gatotkaca ya gelem, Antarja ya gelem. Antaboga. Antasena ya gelem. Mama mati kabeh.
Paman Sengkuni. Antasena dubur. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prap-prap teng walikan. Cicitraksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Citraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum. Kena pusakaku. Pengumuman. Mama-maman. Sesengkuni budak. Mama mangrungake. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek gatekke. Basikur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean weruh. Sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng Gendhewa. Pusaka kula embat-embat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silet. Tatet. Cul. Kena dadane Antasena. Oh, kula joget seneng banget. Nantun jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantang pokoke kula seneng sampean krungu kula bengok-bengok. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula balik. Niku tangane Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jojo nganggo jemparing trai kula man. Jliar. Kuku kula kejek-kejek. Dene candhane kula jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Terus teng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta, aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ora iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di. Madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah ki nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedrato kaya kena. Tak kempit. Edan ran. Aku ki goblok-gobloke wong. Ameng dikempit kok bungae ra jamak-jamak.
Alah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susune nek ngempet ora mendelik-mendelik. Saldan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Ming kok pakartine aku ra seneng, munggo aku seneng pakartine lho tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoningon? Paling jajalan ora. Kok metune arep wani po? Lho, ming genahke. Ora arep wani ngopo maneh. Karo to wani demen modar apa? Ha iya ta? Wis kono mundur. Mundur. Bali. Pate sengune ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Pate sengune ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah nom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek iki ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat tiban suda maneh dadi apa ibarate. Eyang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah, Ndara, mang semingkir. Durna kula balekke teng Sokalima ndak dadi maksiat. Semarika den prayitna semuriris eka balik titi yoni gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar mun katon padhang kahanan Karang Kadempel ya kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula mbangun Karang Kadempel. Ya. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adiku wis anggeni. Sowan Siwa Ndhuwurawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adhiku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu semyang jimat lima sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka kae Nenggala lan Alugara. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampean kudu iso gawe cara, aja nganti gawe kapitunane ingkang rama sedayanipun. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos.
Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kasenggatan penjangka kula, Ndara. Agung kang amurwa bumi mugi keparenga paring pangaksama paring kawula kang tan bisa pilih satu krama yakti kuat bisa rampi nugrahan ing witi yaku dan jeneng winici nalikane Ci
Long rambyang ningkang driya Derwang Candra katawengan sumo ing tias katuritan limut kabyataning rojit remengdri yoma nawung kakuwenging wang wisesa Nimangsum ana mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubanara Setyaki wonten timbalan Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diweji prayoga nunggone ngadhep sawetara iki ora panglingkaya ana sowane anakku lanang Drepsila Geni lawan anakku lanang Ngrandu Gumbala wis anggeni padha raja sak praptamu nggih pinayunganing kawidadan wa aku ngaturke begitu katur ya wa iya cah bagus ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati Tampanana ndak gegem dadiake jimat Antasena Raharja cah bagus slamet tekaku Pakde aku ngaturke begitu katur ya Pakde iya iya Antasena ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati Tampanana ndak gegem dadiake jimat kulub atmajaku sakarone apa to ing dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan apa ana wigati apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan wakmu Indrawati sepisan ngaturake bekti katur ya wa ya wis anggene tak tampa dene ndungkap ing ngangka loro prataku ning negara Indrawati sowan kersaning Kanjeng Indrawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan nanging aku pancen diutus nanging dudu pundhen Pandhawa ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya lho Kakang Semar iya wa la wigatine apa dene Kakang Semar utusan lawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela ngene ya wa nalika semono aku kuwi ngimpi jroning pasemenan mau aku weruh Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumarot cahyane nanging ora mblerengi wekasan sapa ing cedhak lawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ingkang cedhak lawan Kakang Semar ngono nggih iya tumuli aku nganti lawan putra-putra Pandhawa sak petara sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar apa to sababe lan werdine impen mau lah kok jemel ndara dasih impen ingkang tak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe lah dalah Kakang Semar bakal duwe gawe iya wa lah duwe gawe apa nggih wis anggeni ora kok duwe gawe tegese pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel tumuli aku nglawan para putra
saguh sak biyantu kelawan Siwa Badranaya. Jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepunden Pandhawa. Mula ora ana ilang yen to aku kelawan para putra kabeh bebantu marang botripoting Siwa Nayantaka. Ya, wis anggene kuwi bagus. Kuwi apik lan becik. Awakmu Ndrawati rumajang. Nanging nalika semana Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karangkadempel nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka. Tanana ya kejaba mung Karangkadempel ora ketang amung tulung kedheping paninggal kudu linenggan pusaka Ndrawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya. Mula gandeng para putra ing pandhegan anakmu Drepsila Geni iki wis saguh mbantu marang Siwa Nayantaka tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kenjenengane Ndrawati muga kepareng nggalih aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Karangkadempel. Mengko yen wis rampung nggone Siwa Nayantaka mbangun desa tak kondurake marang negara Ndrawati, Siwa Ndrawati, Siwa Prabu Kresna. Tukaya yasine pecoco bang mawinga wangis kumejot patoning latri netra kocak ngondarandir. Oh, wis anggeni. Ana dawuhmu apa wae? Ya bener. Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa, Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jenengane yen to wis anggene tumuli anyaguhi dituwungkon dening Kakang Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, Nggih. Semar kuwi namung derajate ngaceplik, Semar kuwi mung Panakawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan nggone ngasorake marang Ratu Ndrawati. Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan. Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndrawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan Wakming Ndrawati. Mula saiki ya nggih kowe tak utus baliya sowana marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karangkadempel. Lan matura babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula Kang Sangka kuwi sanggeni aja gawe geger mbebuthek banyu bening kanan negara Ndrawati. Yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawuhing wong tuwamu ing Ndrawati iki, sira anakku Drepsila Geni, mesti mastuhu dawuhing wong tuwa. Mula Kang Sangka kuwi sanggeni matur marang Kakang Semar golek srana liyane wae. Sak liyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndrawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis madha sarta wis ngasorake marang derajating nata ing Ndrawati. Aku ing ora trima perkara iki wis anggene. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didumadil sing rembugan wis anggene ning nek ana dukaning Siwa Ndrawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh. Aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndrawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndrawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karo matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan menekke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki ming wong loro saurudon telu saurupan, mung Panakawan, wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung, tegese Siwa Nayantaka kae arep derajate ngaceplik nanging kae Dewa Ngejawantah. Lan aku ngerti Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumanding kelawan Siwa Nayantaka tangeh derajate iso munggul. Tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangendikane Pak Bing sadhae ngiyas karo Siwa Nayantaka, aku sing ora trima. Lho, Antasena.
Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima. Yen kowe ora trima karo Natandrawati, kowe arep ora trima. Piye? Pakde gelem ngambil Sekar Jomulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pakde ora tresna karo Siwana Yantaka. Aku tresna karo Kakang Semar, ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tantang jotosan piye? Lho, kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku sagu karo Siwana Yantaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena, Sekar Jomulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin karo mati ki tumrap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi wong aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku rabuh karo kakekne Semar. Kuwi la edan ki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Wolah, yen ngono kok wis jeneng anak ing ora ngabekti karo wong tuwa. Aku ngabekti karo sampean. Nek sampean ngregani karo kakekne Semar. Nek sampean ora ngregani karo kakekne Semar, nggo beda apa aku ngabekti karo Natandrawati. Ingkang dados senopati wonten negari Ndrawati menika kula. Menawi jenengan niku anggere Antasena menika badhe nantang dhateng Sinuwun Prabu Ndrawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate senopati Ndrawati. Ingkang paman pun Setyaki bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwa Udawa melu ora? Wah mboten, Ngger. Pun kula kantur ngaton ki mawon melu-melu malah ngrekoso. Nendi papanipun enten kadedayan Mak Cilik? Medal Jawi kene. Yo, tak lakoni nami musuh Mak Cilik. Jenenge kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi ki malah dadi gegeran ki piye? Paman Setyaki ki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu njaba? Ah jengkel aku kowe iki omongan ora rampung-rampung kok. Aku nek omongan rampung-rampung ki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Jomulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndrawati ki wadul karo bapakmu coba. Werkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndrawati wani karo pamane Garbaruji. Wah, ora usah ditiroke. Wagu nyiroke. Antasena idak-idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan gogyo dadi angsan to? Lah terus piye aku nanut kowe? Kowe menengo wae. Sekar Jamus Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Wis dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang didaya ning Setyaki niku senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndrawati. Bagus. Semono aku Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora Sekar Jomulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena, men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Kene marganing patimu, tangga tak ayoni. Setyaki, Setyaki aja kaya bocah cilik. Ora ngawur to. Setyaki iki wong tuwa. Inggih. Nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babaling nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono.
Lah kowe iki mbelani Semar ki kowe ki entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Indrawati? Nganti tok labuh kowe wani karo makmu cilik Garba Ruji. Kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe? Iki kok nek nganti gegeran upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara. Kowe Prabu mbelani kalian kula. Lah rak kriwikan dadi grojokan to. Terus ngaku mungsuh Werkudara. Ayo. Ayo coba nek mungsuh Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, berarti ki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah, mboten saged. Ayo nek rasanya coba apa piye? Monggo. Wis to. Walah kendel kabeh. Lah kok ora iso delekke kaya ngono ki karepe piye? Aku mau carane kaya ngono ki. Loh. Bela cara. Wong edan tenan. Pancen wong loro ki wong dugal kewarisan tenan. Setyaki wonten dawuh. Mak glibet ning antariksa kowe ora? Iye, kula semerep nanging sinten? Wis anggeni lho. Lah wong Sekar Wijakusuma ki tak lenggahke ning pagedhongan pusaka lah kok bocah kok wo lah eling-eling anake Janaka sing gerang senengane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngapa to karepe Semar iki kaya ngapa ambek kaya ngono.
Miat langaning kalang panaglar pandaan muncar Dinon lir kekonang surm sorotetan padang Yayi Janaka wonten timbalan Koko Prabu Werkudara Usawatara dadi penggalianing pun ngakang pendak-pendak Pandhawa mlumpuk ana ing Praja Ngamarta. Lah kok dadi ora katon putramu Werkudara ingkang katon sowan ana ing Praja Ngamarta. Malah piranganing putra ing Madukara ndak pespadake. Ora ana suwaning si Abimanyu. Arjuna putraku menyang endi? Koko Prabu. Sampun sawetawis sugi kula mboten sumerep dhateng putra Paduka pun Abimanyu. Malah sak mangke jaring para Nayaka ing kasatriyan Tanjung Anom bilih Abimanyu sak mangke mindhang saking negari utawi kasatriyan Tanjung Anom semono uga. Wah, Antarja Gathot lan Antasena uga ora sowan ana ing Jodipati. Aku dhewe ora ngerti menyang endi dunune anak-anakku. Ning gandeng tumrap aku, Antarja Gathot lan Antasena kuwi bocah nom sing lagi rumagang. Mbok menawa ana bab lan ana perkara sarta nedhengi lagi seneng srawung kalawan kanca-kancane sak barakane barep kakangku. Miat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surm sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripesame Mbawacana kasarusaning Raden Abimanyu sumawana Raden Gatotkaca dumraja tanpa lalapan Tanjapala Mandhawa mbya gumulung mangung siring sata Kurawa anut lakuning Kurawa hen patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata ing Abimanyu ana wigati apa dene sowan tanpa tinimbalan lan nembe wae dadi rasananing para pepundhenmu Pandhawa inggih Prabu sewu kalapatanipun ingkang putra ing Tanjung Anom kula nyuwun pangapunten krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten Praja ing Ngamarta kula nderekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dening kadang kula pun Yayi Wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel inggih menika hamba bantu dhateng bot repotipun Siwanayantaka Kakang Semar Darbi gawe apa kulup netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitakaken dewa tumraping kadang kula pun Yayi Wisanggeni bilih Siwanayantaka wonten salebeting pasumpenan katingal mawa cahya tuwin namangku Sang Hyang Candra tumunten Kyai Semar badhe gadhah damel mambangun desa namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah
linambahan apa syarat sranan inggir putraku Tanjung Anom mboten sanes kejawi namung ingkang putra Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sadawa. Abimanyu kula wonten paring adhawuh. Apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babagan pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada. Yen to pustaka Jamus kelima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa, kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta. Monggo ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen. Syarat sranane kudu mboyong marang pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada. Kulup atmajaku bocah bagus. Mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar. Yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada, nanging bakal ndak aturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ingkang dadi gegayuhane dene dadak mbutake pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada kulup. Nuwun pangapunten, Bu. Paripaksa ingkang putra ing pringgondani kemunjatur samadya Kanjeng Prabu. Monggo kula sampun kebacut prasetya dhateng Siwa Nayantaka. Menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus kelima Sada. Sakmangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampan. Mrenging saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus kelima Sada. Upami mboten dipun parengaken dinten samangke haluwung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra minangka dados putraning para Pandhawa. Nanging menawi paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wong. Sedewa kula wonten maring adhawuh. Sira Syadyaja nganti wedi kangel pisan ingkang padha bandha yuda aku ora kepengin kawula negara Ngamarta weruh Werkudara ngajar kelawan anake Janaka milara kelan atmajaning Si Abimanyu Sedewa. Ora ditata. Wah, ing atase kowe anak Werkudara bobote mulih milih bobot Semar mbangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun laturaken menika sanyata sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi ngantos kula mboten sagetaken maturaken pustaka Jamus kelima Sada. Badhe wirang bebarang raos ing manah kula luwung baya tekaning pati modar tenane. Abimanyu anakku cah bagus. Abimanyu anakku. Aja banget-banget nggonmu gawe wirang marang wong tuwa. Kanjeng Prabu kuwi sesembahan wong atuamu, Koko Prabu Puntadewa kuwi banget. Ndak aji-aji, lah kok dadi wani kowe.
Matur ingkang kaya mengkono padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerak. Kula nyuwun mampunten Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labetanipun Kyai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng Maduka ngantos sak mangke Paduka jejer minangka dados langing jagat lan curing bawana. Menika mboten merucut kaliyan labenanipun Kyai Semar Badranaya mulang karo gerangan. Kaca wonten timbalan. Mundhak dadi rasananing para kamula sak negara Ngamarta. Ingkang padha ora seneng, ingkang padha ora demen lawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok. Mung perkara kaya ngene lha kok dadi nganti gegeran. Nggih. Kanjeng Paman keparingipun pustaka Jamus Klima Sada. Nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanging tak pundhut saka ing pagedhongan pusaka. Parawaduka gawanen aturna Kyai Semar, Kanjeng Rama lan Kanjeng Paman, aku mengko sing ngurusi wong tamu mbok Garukaca. Lah kok si Adi mapan ana ing kene. Mugi andhatosna ing kamuningan. Sedaya sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, kula nyekedah ngrampungi perkawis menika. Krampungane piye? Pustaka Jamus Klima Sada kula aturaken dhateng putra Kamas. Wah, ora edan. Ya aja ngapusi Alwar Kudara. Mboten. Mal samangke Garukaca pun Abimanyu sampun wangsul dhateng Karang Kadempel. Wah, jlambruk tuyak. Monggo kula dherekaken. Bumi goncang kancing langit kelap-kelapaton lerken sanging risang mawe gandrung ing Antarja. Inggih kula ingkang sowanmu parang aturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning awakmu Mandura Tampanono kula mendika jimat paripe ndayaning kasantosan. Piye? Ana apa lah kok dadi janur gunung kadingaren? Sirat Majakun jangkar bumi sowan ning negara Mandura. Sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Apa pancen sowanmu diutus karo wong atuhamu apa ditutup punden Pandhawa? Apa saka arepe anakku lanang dhewe? Ih, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening Siwanayantaka. Lho, Semar Badranaya. Ih, kasinggihan mekaten. Eneng apa? Nalika semanten kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kaliyan Kyai Semar. Sabab sak mangke wonten madyaning pasumenan Kyai Semar kadidine amangku sanggiwang rembulan wekasan raganipun Kyai Semar mencara mawa cahya. Tumunten sinten ingkang caket kaliyan Kyai Nayantaka?
badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng Karang Kadempel jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa namung mugi dados ing kawuningan wo sedaya ingkang dipun tindakaken Kyai Nayantaka menika boten badhe saged kelampah tuwin boten saged kasembatan menawi boten saking pambiyantripun Padukawa Mandura. Lah terus aku to piye? Padukawa Prabu kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala Twin Kyai Alugara. Kula suwun ngambil badhe kinarya syarat sarana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugara kasinggihan mekaten. Antarsa Naga Baginda nggih wonten dawuh. Apa ingkang mbok aturake mau banget nggone ngiyas marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang jejuluk tiyang agung jaba mung Nata Mandura Prabu Baladewa. Selagi ning Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok ngiyas marang Nata Mandura. Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Njur saya tak takon karo kowe. Semar iki derajate apa? Ing atase mung kepengin bangun desa wae dadak nganggo syarat srana pusaka. Pusaka Nenggala ki pamunahing satu sekti. Kyai Alugara ki pamunahing satu sekti. Kowe dudu pusaka baen-baen nanging paring Sang Hyang Bathara Brahma. Duk aku nglakoni tapa ning tengah ngalas. Yen kudune Semar ki nyawang karo jejere. Jejere mung Panakawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere ming batur. Golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalendra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura. Semar kuwi ngece karo Nata Mandura. Antarja. Nyuwun mapunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng antaka nadyan dados bledug raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Lho. Mekaten sampun dados prasetyaning manah kula. Wah, adal jagat dewa pantri kono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajrih wae nek wedi bali kula mboten wantun wangsul langkung ajrih kalian Kyai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukani dening Kyai Nayantaka sebab sedaya sampun sami nyebat Kyai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni. Menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kyai Semar menapa mboten nalongso gesang kula. Yen ngono abot Semar mbane Baladewa. Nggih, nyuwun pangapunten paripawasa kedah mekaten iblis kowe. Siwa Mandura saya sepuh ora iso meper mubal babaling kanepsun mula sara karo Antarja sak gelem-geleme apa dianggep aku kalah karo sampean yen pancen sampean ora kena dikandhani sampean ora kena dileremake rasane ayo tak ajangi jembar legane atiku Antarja ora bakal mundur padange wani petengane apa meneh. Wah Yata laruta saking Guca Sangkara kala yen amutusa sangsi. Wah, tobat kok dadi malang krek ning ngarepe wong tuwa. Wis tak antepi, Wah Prabu. Yen pancen sampeyan
disuwuni ngambil pusaka malah sajake duka yayasinipe mula sora karo Antarja aku ki menungso nadan aku bocah wingi sore nang kedurungan rasa aku yang dijiwit ngrasake lara yang ditabuk ngrasake lara apa meneh dicempalani dening Wong Prabu ayo nek pancen Ratu Mandura ngejak Sulaya karo wong jangkar bumi tajange jembar legane atiku wah panusmane jajalarat wani karo Ratu Mandura njaluk mati cara piye Koko Prabu Lho Kresna inggih Koko Prabu. Wah, panusmane jajalanat. Antarja kuwi kandhane lho. Menungsa jenenge Antarja kuwi kandhane lho. Sing grang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing atase bayi wingi sore wani karo wong grang. Antarja wonten timbalan, Bu. Lah kok dadi kowe wani karo awakmu Mandura? Nuwun pangapunten. Estunipun kula namung badhe nyuwun ngambil senjata nenggala iki ing Alugoro. Kinarya syarat srana Siwana Yantaka anggenipun mangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipe kula dipun cempalani kula dipun ajar. Satemah katetangi raos sing manah kula. Kula menika nuwun sewu. Dipun lairaken menika wujudipun satriya menawi ngantos kula dipun pala kados mekaten monggo kula mboten wantun do nyono cerak nyono. Dikira Antarja ki wong jirik getih wedi mati. Koko Prabu? Nggih. Menawa Koko Prabu sampun ndhawahaken asta kan pun Antarja. Ya, pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karang Kadempel ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaing tata krami, kula kinten mboten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu, mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson Mekasan. Kula dipun ajar. Nuwun sewu, Wong Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dawahi asta utawi dipun cempalani dening Kanjeng Wong Prabu Mandura tartemtu panjenengan uripati runtik penggalipun. Koko Prabu? Nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngampil Kyai Nenggala kaliyan Alugoro. Lho. Sing jelek iki jane sapa to? Semar apa kowe? Inggih, kula ugi nyuwunaken ngampil Kyai Semar. Kose to. Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena. Lho lak dikon Antasena rego ngapa? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Samenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karang Kadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaturaken nenggala kaliyan Alugoro. Lho lha Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki karepe nggo ngapa coba?
Andyapala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ambahongke ing Ndarasena matur nuwun nggih. Iya kek padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Siwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Anggen sampeyan kepengin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun pangapura. Pusaka diasta deweni Kanjeng Prabu Mandura. Kok sik Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna penjaluke Kakang Kayantaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugara Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok. Kok Prabu? Nggih. Alugara Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane arep ngopo to? Mang dadekke siji riyen to? Dadi gatekke. Mbok menawa suda payu mayang. Bisa dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermaknane nggo napa ngandel. Niki pancen wis didhawuhi dening pukulun Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo marsih, Asih kok marsih. Kudu dadekke setunggal niki. Nek cara sakniki kekuatan telu niku dadi siji terus mengko wonten sunar sing munggah wonten langit. Kaya film modern ta. Kaya Terminator ta, Tru. Kok bayangke ngono kuwi, kok bayangke. Oh iya. Pancen syarat niki dadi srana. Inggih menika tumedhaking kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang napa sampeyan napa kula niki mung kari manut keparinge sing gawe jagat. Merga Pandhawa niku pamomonge wonten kalih, Sinuwun Darawati kalih Semar. Kanthi sarana pikantuk Wahyu Pamomong niki, pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak. Yo. Janaka pusaka digawa inggih. Ampuh-ampuh ya, Tru. Ayo kekuatan pusaka kok. Niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa merga wis sinampiran pakaran menangka dados pamomonging para kawula. Muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah loh jinawi ayem tentrem rukun niring sambikala bagas kewarasan tasah sinanding ndara.